Delok jantunge terus paru-parune dirungokne ya muk tul-tul ngono ki apa tuh mon? Lah pedetegelane adek kemeruh. Dokter ngono kuwi nek mriksa. Ora iso ya gur tul-tul sediluk ngono wis ngarani. Lah karepmu kon piye? Ya diratakno lah kabeh wong ya ora kalong kok. Ya ta, diratakno ngene. Ilmu dokter ngono, kedokteran kuwi delok jantung terus ngrungokno. Lah iya jantung nek suwe ngene ya jelas ta diunter-unter ngene. Ya ta? Lah terus sing perawat guri muni. Piye? Senggakno. Senggak piye? Alah sogok ala keri-keri. Sore-sore krungu ya? Enggak. Oh, karan baterai ngene krungu ya. Ngono lho tak takoni. Oh. Sore-sore krungu adan. Ayo kanca padha katokan. Tak tapuk misal. Orang joget kok penak. Aku asline ngempet lho ki mau. Ape Lho baleni piye to ki cacah ki? baleni Ora tak jogeti penak. Lah ya tak jogeti. Tak jogeti kok bangeten acarane ngene kok. Dene ora apa-apa lho Mas. Ora apa-apa piye saru to. Ora nyapa saru. Upama baleni kok kono, sampean kok kono. Ngomong kok kono ya. Ya, engko aku sing nyanyi. Ngas. Iku lagune apa? Mau lo aja dipletoti Peres ini. Aja dipetoti pitu. Aja dipleroki ning panas. Versine religi. Oh iya iya. Berarti sing nyanyi ya Mbak E. Mbak E no. Ayo, Mbak. Sak rambane Mas. Sak rambanan iku arep golek pakan bis. Sak ramban kok. Nah, jajal. Inilah salah satu penampilan dari Cak Komet CS yang akan mempersembahkan satu jogetan yang cukup menggelegar dunia. Benak ora? Wong joget kok ya mung ngono tok, musike sing nuthuki ngantek polahe ra karo aku mau. Lah, Aku ngene semuarem. ya marem tapi ya sing penak. Tak warai rene. Rene. Oh iya. Tak warai. Aku sing sepoti kok kene. Oh iya iya. Mandu kanca-kanca kok. Yo. Iya. Siap ya Mas ya? Iya. Itene lampu apa congor? Ora apa-apa disentrong. Iya ya, panas ya kok. Malah kaya kodhok apik. Ayo pengayatane sing apik. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kuwi kanggo mbudalno mayit, bocah. Lah kowe ora pesen kok. Ora pesen piye wong lagune padha karo kuwi kok. Ki mau nih kok. Heeh. Kita tak sambut. Ada sapa we? Lho piye to? Wong karo kancane dhewe kok lali. Ada Lekyan. Ya sing modern, Om. Om Yon. Ayo. Om. Mas. Hei, hei. Yo kon sapa kalunga ngaji. Yo, ente lho. Astagfirullahaladzim. Wong sak beja-bejane wong ki wong sing eling lan waspada. Lah ki mbah wong kucluk apa piye to kok? Lho ngacarane pengajian kaya kowe gak izin ngono iki. Izin mbek sapa? Lah ki polahmu kaya ngono wis tuwekno. Lho ancene rene iki ben lho piye to bocah ki?
Isino tapi kowe karo sore aku lagi teko udan daweres Mas. niku mertandakne yen acara bengi iki barokahi ngono lho. Amin Allahumma. Ya kaya ngono. Bablas mengguri. Lho, ki mau lagi teko. Awakmu teko kene blek kuwi udan ra karu-karuan. Terus-teruse Udan kene cek sepi. terus Aku wis panitia ngesakne aku ngono. Nyun sewu Pak golekne uyah aku ngono. Edian. Kowe nambah udan to? Heh? Nambah udan to? Enggak, aku terus takok tahu terus lombok ngono ta. Mungkin ya kaliren. Ngono tak kira to njupuk uyah terus mbok sebar-sebarne ngono. Jane Bang karek nampa ora sah protes. Nggih Bu nggih. Enten napa niki? Lho, piye? So enten napa ki salam sik apa piye kok? Oh iya iya. Lah iya, aku apa kowe? Alah wong salam kok oyo-oyoan. Oyo-oyoan. Kowe sik apa aku sik? Ora salame ape Enggak salame kok oyo-oyoan. Astagfirullahaladzim. Nek ngono, Sut. sut piye to? Nek kowe dhisik ya dhisik, aku berarti meneng. Nek aku salam kowe ya meneng, ngono lho. Lho, ayo. Aku meneng kok. Lho, ya meneng nek gentenan-gentenan ngono ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kula remen teng pundi-pundi saben wonten acara pengaosan mestine ibu-ibu wonten ngajeng. Seneng kula nggih ngoten niku ketok kompak nggih Bu nggih. Kademen apa mboten? Anyep mpun ngantuk napa dereng? Dajal tak kei yel-yel engko sing ngantuk muga-muga ndang saged metengel nggih. Metengel iki maksude sehat neh ora ngantuk ngono lho. Sing bubuk digugah, Bu. Lho kok ora usah cah cilik mbok kon gugah. Engko ora roh nangis. Ayo jajal disauri Bu nggih. Oh. Sing ngajeng mpun kompak sing sebelah mriko. Iki latihan tunggu mprit. Kuwi ben semangat ora ngantuk. Oh. Mriki. Oh. Sareng nggih. Oh. Parani mbae lho kowe. Mboten nek ban iki lho Mas Yan. Kula mboten kok, Mbah. Lho masalah tahu ditelaske niki ya. Lho munggah tenan, Dik. Dereng mungkin kula panggil mawon. Ki sapa ta jane kok mbok panggil mawon? Bintang tamu. Bintang tamu jengkulmu. Iki Mbah Uti. Ora golek ini. Ki mung karo gremeng gak krungu ya kowe. Gremeng nggih. Ni meng nanti to. Golek melok pladen. Oh, goleki putune. Iya. Oke. Sepeda malih nggih. Oh, ayo. Bareng to. Oh, ayo. Matur nuwun. Aku seneng ku ambek ibu-ibu ngene iki. Matur. Masa aku omong ae kok ditirokne. Maksude kula niku matur nuwun kalih jenengan ngoten lho. Sampean karo ibu-ibu saya kompak aku saya ngesakne karo bapak-bapak. Nyapa? Lah ino ndinggon wis mesti ngono bagian kalan. Kancane wong lanang ki kalahe mbek wong wedok ngono lho. Kowe senenganmu lanang apa wedok? Yo wedok. Lho, ya wedok maksude upama jamaah ngene iki seneng momong jamaah wedok apa lanang? Lanang ya simpel. Lanang yo rene to bagianmu kalau sak pojok gerombol tok. Iya. Paling rada wong 7. Wong paling konaah ya iki lho. Konak apa? Paling nrimo ing pandum. Ora kok nrimo kuwi ancene wis jubet ngono lho. Kuwi polahe rina wengi sikil dienggo mlaku ndas dienggo mikir kuwi. Wale. Sapa sing malik pancen bener kuwi kok. Sikil ya dienggo mlaku to, Mas. Oh iya. Lho lah iya. Kok ya kuwi kanggo sapa? Wong wedok-wedok. Berarti wong lanang ki mergawe mendina? Mendina Nyambut gawe. Iya, udan-udanan panas kepanasan. Lho, Sing penak sapa? Sing wedok. kok sebabe wedok lho? LPG entek. Ira. Wong wedok. Wong wedok. Momo blonjo entek. Blonjo entek. Wong wedok karek ngene. Iya, tapi yang Sing senam sore nang bali desa lanang apa wedok?
Wedok. Lah sing lanang. Sing lanang ya ngedos. Iya ta? Upama sing lanang kuwi jam 3 kok puanasin tandar jek ngwedosi kayak pari sreng. Sing wedok ngono kegiatane apa, Mat? And two, and one, and two. Come on, kaki di atas. Baik. Alhamdulillah, nderek seneng. Aku ya seneng kuwi ngene lho. Mbah Dok ki jog rono mubeng rene udan langsung ilang. Nggih. Anu nggih, Mbah. Nggih, mate Kuwi ora mergo dongane, Met. aku ki nak kebleset ta. Wong kon teruk-teruk ae kok. Teruk-teruk. Basa teruk-teruk ki ndi? Senegara ya tengok-tengok ngono ki ta, Mas. Tengok-tengok kuwi biasa ya ora ta ya lungguh ngono kok Nggih. tengok-tengok iki lho. Mbah, pinaprak, Mbah, pinaprak. Pinarak. Mbah pinarak, Mbak. Nggih. Nggih, lenggah. Ayo ndang bobok sesuk sekolah. Ini sekolah apa kok ya panitiane luar biasa. Iki lho sida apa ora sing lanang mbok jak anu Yo pangkat apa? ben ketok kompake ben gak ngantuk to bapake. Wedok wis ngekku. Dijak apa? Yo, yel lho. Yel. Yo nganggo kolaborasi mergo iki dirawuhke Hadroh Mayang Madu. Kadoh kok Bojonegoro kono lho. Iya. Nganggo apa ki? Biyen ora mayang madu so. Yus, yo karek blantike sapa bocah kadoh. Biyen cek tawon saiki wis madu. Tawon piye? Anu nyobi suarane nggih Pak nggih. Najan udan-udan niki acara kagem jenengan dari jenengan juga. Jangan mau kalah sama ibu-ibunya nggih. Anu Apa mbok jaluk apa nganggo apa? gak Lho, kene. Kok gak. anu jenengan wangsuli terokke kula nggih Pak nggih. Do nanti wong-wong. Paling ora yo golek wedok. Pak tulungi Pak. Sampeyan tak iwangi aja sampai kalah karo ibu-ibu. Alah wong lanang tetep kalah. Ayo jajal. Urung karuan meneng. Ora enek sing jawab. Enek tak kira ape muni lah kok angop. Mbok menawa kurang kompak dikeki anu kendangnya piye? Dinitan. Wah, penak ya. Asik. Alah. Ayo, Cok. Yo ngono lho, Mas, kita tambahi 5.000. Ayo, Cok. Ayo, Pak. Apa? Wong kaya nih rasa seneng yang ini lah. Kenapa yo nyatane iki mau ning mburi diaturi apa-apa ngono kok. Dari pengajian karo ndelok hiburan dijak dihibur ya wis meneng. Lho, kuwi mulane aku nang dinggon iki mesti seneng ibu-ibu iki kompak. Lah nek bapak paling omong apa cake. Paling banter ngono. Aku jane ya seneng ning gak patek. Lah, jajal to pisan kas mbok menawa gelem. Kowe mau piye ta, Mas? Aku mau Sing kene lho. Aku mau oh ya ayo. Ngono tok. Iya, tapi kaya telarsan ngono kaya nyawuri to. tapi kan ya kompak nyatane yo gelem nyauri kok. Apa mbok celuk sapa iki ra sopan blas to. Aku Pak Sumanto. Sumanto sapa? Pak Lurah tok ora apa-apa, Pak. Perwakilan. Perwakilan Pak Lurah tok. Heeh. Ayo jajal. Matur nuwun lho Pak nggih. Alah Jawa wis ganteng apian gelem nanggap. Padune ngelem ki mergo ditanggap kok. Mergo wis cair Lho, ngono. wis to. Aku iki munggah nak awane wis cair lunas. Berarti ki aku kowe iki ning kene iki wis cair. Lho, Wo, wis lunas. wis entek. Wis tonggo tak sisakno kanggo sampean. Alah mbok entekno dhewe kok. Cek 350 to, Mas. 350. Di negara kene. Lho, ora masalah kowe nunut Mah aku. Aku ra entek nggo selawe ae lho. Ora ngono kok. Ora ana supiye ora mbok omani. Alhamdulillah dalu punika saged sowan teng Desa Kayen. Kayen apa Kayen ta? Kayen nggih. Kayen kok. Lah iya lho kowe kok Kayen iki lho. Lah iya. Teng Kayen dalu punika
dalam acara haul yang ke-13 niko Mbah Joyo Arsat kalian Nyai Siti Fatimah. Niki acarane rutinan tiap tahun nggih Bu nggih. Setahun pisan. Nek saged upami setahun ping gangsal pripun? Api-apian aten pun. Nggih, setahun pisan mengke walah mboten anu larang-larang pokoke awake dhewe yo ngalahi. Iya no. Pokoke angger setahun kuwi entuk ping 5, mengke nek tahun depan berarti gratis. Purun apa mboten? Suweneng. Kuwi pas aku umroh Mas kita pas gratis kuwi. Umroh sapa? Ora percaya kok ya. Nggih, mugi-mugi masyarakat Kayen mriki kula dongake seger waras, angsal barokah, rezekine lancar, sing tani mugi-mugi panenane ya apik, iso ndadi. Sing pedagang mugi-mugi dagangane lancar. Sing pegawe kula dongake mugi-mugi tambah pangkate, tambah gajiane. Mangga, iya, ndongakno piye? Kula dongake wis ndak mau, tak dongakno kabeh sing gadah putra-putri sekolah mugi-mugi tambah pinter. Ngene lho, wong gak pengertian. Gak pengertian piye? Lho ndonga mbok yo kancane disisani apa piye? Lho, terserah donga ki akeh. Karo mikir kancaku ki ndongakno apa ya? Lho ngono, lha kabeh wis mbok unekno lha aku ndonga apa? Ya terserah wong donga ki akeh kok tujuane wong urip ki akeh ora mung kuwi tok. Ngono lho. Ndonga dhewe ya, Bu. Ayo kok donga dhewe-dhewe. Lha kowe wah ki yo. Semoga-moga para jamaah masyarakat Kayen sedaya sugih. Lha kok kompak sugih. Sugih Allahumma. Sugih Allahumma. Saweneng nak didongakno sugih, saweneng. Lah dongamu yo ora berbobot ngono. Ora berbobot piye paling penting. Penting apa ndongakno masyarakat kok terima mugi-mugi sugih. Aduh kok sugih tok ki nggo apa? Lho piye to Mas? Lah sugih ki penting lho. Sampeyan iso teko kene iki mergo apa? Mergo dhuwit. Lho lah iya kuwi nek gak ora sugih ya ora duwe ngoten. Niki Romo Yai pun rawuh. Nggih. Langsung nderek mriki napa? Lho nderek piye to kok iso awake dhewe nderekke kok iso. Gak kualik to? Gak. Lah tak kira sing nyanu sampeyan kok. Ora kok ya. Nggih mengke. Oh mengke mawon nggih nggih. Wilujeng rawuh Pak Yai Gedhak anu tak mungkin antarane iki kuwi ki lho omong opo? Nanti wis tos gampang kuwi tak atur ngono. Lha mbok atur ki ya sing cetha to omong kok mung umak-umek tok. Urung tau ketemu lho Pak Yai. Wis apa jare aku? Lho potonganmu rupamu kaya cewek nyambelan ngono rek. Oh, tapi kan pedes. Ya pedes piye? Ki didongakno sing apik-apik. Lah sugih ya apik to, Mas. Sugih apike apa to wong sugih ki ra enek manfaate. Manfaat ki wong pinter-pinter ku lho, malah enek manfaate, enek kegunaane. Ngono lho. Apa kuwi? Contone? Contone upama guru ki wong pinter ora? Pinter. Terus apa ki nek arane DPR, pinter ora? Pinter. Pak Sumanto, Pak Lurah pinter mboten? Pinter. Lah mulane kuwi didongakno muga-muga iso pinter kabeh ngono lho. Lah kuwi sing sampean omongno kuwi guru, DPR kabeh kuwi kanggo kerja to? Ya kerja no. Lah kuwi dongaku sugih, lah nek wis sugih nyapa kerja? Ora usah kerja. Allahumma sugih. Seneng. Kalah kowe. Ya Mas ya kowe sugihmu, Jamaahmu katut aku. Mas ya sugihmu lho upamane duwe lemah hektaran. Ya, bondo tumpuk-tumpuk, tapi nek sugih tok ora pinter, ya entek dibrithuki wong pinter. Ngono lho bocah. entek apa wong Brithuki bendina mbujuki kuwi. saiki dibijuki. Iya. Sesuk ijek sugih wong sugih ya. Waduh sombong. Kudu sombong wong duwe. Wong Wong sing penting sombong sik lho. tapi wong pinter kuwi ya ta. Ya, Wong pinter kuwi termasuk manfaate ki mau. manfaat apa? Enek unen-unene simbok biyen. Biyen Bocah pinter besok dadi dokter. Ora enek bocah sugih kan gak enek. berarti dokter pinter. Pinter, dokter kuwi pintere ra kaprah. Berarti zaman sing gak pengalaman. Kok ora pengalaman seorang dokter bisa menyembuhkan penyakit iki mergo dokter kuwi mau. Dokter karo aku ki pinter aku. Lah kowe iki lho pangkatmu trimo dagelan adik sok. Loh, survei membuktikan dokter kayak gak pinter loh Mas.
Pinter sekolah dhuwur. pinter. Iya. Nyapa nek wong priksa saben teko ngono mesti takoki lara apa, Mas? Lah nek roh nyapa aku rene. Iya ta? Wong sing dokter kono takok aku iki lho. Sing dokter ki kono. Emang nek dokter kuwi pasien mlebu takone ya ngono. Sakit napa, Mas? Ngono. Berarti wong takok ki ayo rung roh to. Iya. Berarti dokter kuwi gak pinter. Lah nek aku pinter mesti aku roh dhewe lho, Mas, penyakitku. Bayi. Atik memperlakukan pasien gak podo. Gak padha piye Lah padha. kowe ndekne tanggapan sepi terus tensi mundak 650. Wuh, lho kok gak mati to kowe 650. Cacah padha titip kok, Mas. Cacah padha titip lho. Apa enek darah tinggi kok titip ning tanggane iki ya ora umum. Lho nek mriksa aku ya gur di tul. Lah mbok ya diratakno wong ya ora kulakane lho. Lho, Ngene, kok ditul-tul ngene. dikir kuwi ta? Ya. Lho, kir kuwi ya ngono didelok jantunge, terus paru-parune dirungokne ya muk tul-tul ngono kuwi apa tuh mon? Lah padha tegelane adek kemeruh. Wah. Dokter ngono kuwi nek mriksa. Ora iso ya gur tul-tul sediluk ngono wis ngarani. Lah karepmu kon piye? Ya diratakno lah kabeh wong ya ora kalong kok. Ya ta, Lho, diratakno ilmu ngene. dokter iki ngono, kedokteran kuwi delok jantung terus ngrungokno. Lah iya jantung nak suwe ngene ya jelas ta diunter-unter ngene. Ya ta? Lah terus sing perawat guri muni. Piye? Senggakno. Senggak piye? Alah sogok ala keri. Oh no, lho ngono ki bar takoni. Piye? Wis ngono lagi tul-tul ngene tok wis. Bapak ini suka makan kambing ya? Iya, Pak. Oh, jangan. Usianya berapa? 43. Oh, enggak boleh, Pak, karena kambing itu mengandung kolesterol. Lah iki aku ngono. Lho bener. Bener piye ta kowe iki ketoke bate dokter kowe ketoke. Lho, piye to? Dokter ya ngono Lah karena ngono kok mbok arani pinter iki lho. kambing ki mengandung kolesterol, hati-hati nek usia 40 ke Wong atas. tiang kayen ki kabeh wis apal. Mbok ngantek mulai tahun kapan wedhus ki kambing mengandung cempe. Ora enek kambing kok mengandung kolesterol, Mas. Ki dokter gak berpengalaman. Maksudnya dokter ki ora kok mengandung meteng ngono gak. Karena daging anu wedhus kuwi mengandung zat-zat yang apa ngono lho. Apa-apa kowe dak kaya wong pinter ya. Mengandung zat-zat Aedes Pinyamuk. yang tubuh yang anu bisa menyembuhkan ngono Kuwi jenenge membeda-bedakan lho ngono kuwi lho. Lho, daging kuwi yang ngono nek daging wedhus kuwi mengandung kolesterol mulane aja. Lah ya bar ngono kok gak ditambani. Tambani. Ndak apa-apa, Pak. Ini sampean masih gejala saja. Iya. Jadi cukup dirawat jalan. Terus Ya tak bener. pikir-pikir aku langsung nesu. Lah aku tak kuat tak empet-empet gak kena, Mas. Heh. Aku ki ya mbayar, Dok. Nyun sewu ya dirawat sing penak, aja dirawat nang dalan. Lah engko nek renek truk. Lah nek truk aku bongko. Wong lara diterawat nang dalan, ya ta? Kowe iki jane masyarakat goblok nomor piro to jane? Doktere sing priksa ya aku lho, Mas. Rawat jalan kuwi ora kok dirawat ning dalan ngono gak. Doktere ngomong ngono. Lah iya, karena penyakitmu itu termasuk penyakit ringan. Berarti rawat jalan, Dek. Lho lah iya terus piye kuwi nak masang impus nguntal pil karo mlaku lho. Piye? Maksudnya rawat di jalan. Lah ya ben trek. Iya to kowe ketoke keluargane dokter kowe. Kowe iki lho dikeki pil. Lho, Mat, kowe ning ndi? Malik. Kowe iki dikeki obat, maksudnya ora dikek apa ki ora diopnam, ora dikon nginep kono, ngono. Aku nginep ya apa bate kok iso. Lho, wong aku ya ora kenal. Dirawat jalan tegese kowe iki ora kon turu kono. Ora ngantuk. Mungkin lara kok. Ngeyel lek. Piye ta bocah ki dirawat jalan kuwi lho. Ora ro lho aja ya dirawat yang ruangan sing apik. Dipasang. Mbah kowe dijak omong kok wangele ra kaprah kowe. Lah padha dokter ya ngomong ngono. Kowe iki kocluk apa piye? Dokter ya nesu ngomong ngene kocluk kowe ngono. Aku dikonok-konokke. Kowe iki maring nesu kok. Lah yo ngene iki karo ngene-ngene dokter e. Tak pateni lho engko. Lah iki Kowe tak kowe kaya mantri kewan. Oh ya dijak omong karo dokter kleru karo kancane nyalahne iki bengi iki yo menghibur. menghibur Masyarakat Kayen bengi iki butuh hiburan. hiburan. Mulane wong seneng kuwi biasane tambah umur. Nggih, Wong sok-sok mikire abot. abot Bengi iki mugi-mugi iso enteng. enteng. Awan iso nesu, bengi iki iso guyu. Ya, Tambah umur, tambah sehat nggih Bu nggih. Nyanyi bisa menyanyi? gak Loh, iso no. nyanyi. Nyanyi. Masa menyanyi gak bisa? Aku angger tanggapan mendekati poso niki ya seneng anu model iki rasane iki kaya Ancene yo terharu.
Terharu apa? Delok tak renek tanggapan Adik. Ya padha karo kanca-kanca ngene iki nek pegawai negeri Iya, iya. termasuk apa petani pedagang poso bisa berjalan Sik panen. perekonomian tasik memutar seret lek Iya. kaya awake dhewe seniman poso kuwi bosok ngono. Ya ora karek pinter-pinter justru nek aku sebagai seniman. Lho, nyatane mangan nek ngene-ngene iki ulan-ulan ngene iki biasa, mangane biasa. Tapi nek wis Ramadan manganku luar biasa, Mas. Aduh ora enek tanggapan kok arep mangan apa? Piye to mangan tanah, lemari, kulkas aku doyan nek wis poso niki. Kowe iki jane rayap apa piye to kok? Takdol. Wah. Termasuk BPKB digajekno nyonyor. kok ya. Lah. Ya paling gae menggunakan skill. Skill, Kowe- kiwa skill tengen Skill itu wah angel dijak omong ki. Skill itu apa kene ngarani awake dhewe punya keahlian. Oh iya, ahli. Skill. Iya. Kowe biyen jere tukang servis HP. Iya. Ya mbok yo padha buka servis HP ning. Hujan Mas wis suwi tak tinggal. Kok mbok tinggalnya apa wong ki sampingan apik. Kasus. Kok kasus? Piye malah dadi penyakit aku? Wong servis HP kok dadi penyakit. Lah ora ngerti HP kae ya. Heeh. Iki nek gak sampean ora tak omong lho. Iya. Baute mure lho. Iya. Sing diopeng. Alah. Cilik ngene lho. Aja cepetno. Kuwi ya cilik biasa. Iki. Saking Muni cilik, cilik ngono lho, baute cilik ngono lho. saking cilike. Lah meteku, Mata. mataku kan ya ora patek anu to. Ora, Ora to. nek garapan rame bengi. Iya. Tak kei lampu aku cek nganggo surya kontra. Kacamata Kacamata pembesar ngono. Pembesar. Kowe nek ngantek kliwat muni kuwi. Alah wis kulino tahu keliru aku kok. Nek tau kliwat tonyo misan iku. Kacamata pembesar dadi Iya. barang cilik saya dadi gawedi. Gede. Oh, dadi nek dandan HP kuwi Ya gampang mure kan cilik. Ya cilik terus langsung nganggo kuwi ketok gedhi. Oh, kaca pembesar kok. kok terjadi kejadian piye? Ha, lah iya kuwi tak dandani HP oleh papat. Iya. Aku jenenge dunguyuh, Mas. Heeh. Los gagenan aduh dunya tinggal ning jeding. Ah. Aku wis ora mikir ku dunguyuh tak lereng srek lali ra tak coplok, Mas. Kaca pembesare lali rambut copot. Nguyuh tak buka tek. Aku roh nggenku dhewe iso geblak-geblak. Apa nek terjadi piye? Biasane rasa mene ya. Iki ada lugut tok. Wah aku geblak dayak wis warneng jeding. Bojoku goleki lho iki mang biasane dandan ya ini kok gak enek. Digoleki ning jeding. Heeh, Terpethuk. Lho, ndah bojoku mbugah iso karo angop to, Mas. Ya, yo semaput sampean ngono. Karo- Terus ngono aku tangi, semaput neh aku. lah kok semaput neh? Aku rasane ya dosa apa aku. Mergo ngerti. Tapi dipangan buta. Kene rung tak coplok kok. Bojoku angop lambu lawak. Kowe iki jane bojo apa barongan? Aku ya ampun. Aku iki didadak. Ya apa kowe ya, Bu? Ya ngono iki aja lali kaca pembesar kanggone biasane dikek anu tripod ngene aja mbok nggo ngene. Kuwi nek nguyuh malah bahaya. Malah kaya sibel lho kok iso omongan ra genah. Menghibur. Sibel dadi buan. Mula saiki aku nak karo bojoku ya ta. Heeh. Aku mendhi kacamatanan. Ben gak minder. Tak tapuk. Oh alah ngono iku. Siar no, aku tak nyanyi. Oke. Bapak Ibu yang berbahagia, kita sambut ada Cak Komet yang akan menyanyikan satu lagu religi dari teman-teman apa gitu Mas? Mayang Madu Solawat. Yo kowe barang. Aku piring. Iya no. Oke, dikasih anu Mas, nadane C Mas. Ki, C. Ala keri-keri ya. Enggak. Aku gawedi ngene. Ya, pas ya dah. Asor Nganggo kono. yo kabeh kene karo ku lho. Oh ngono. Kicik-kicik karo kendang. Kene yo melok, engko ora melok kalong 50 engko. Sak pira? Ucuk malah mbok teteli ki piye? Enggak gagalna. Mas Malah diteteli dijak main. batangan ya. Ya iya. Sak pira, Mas? Bersama Mayang Madu.
Oke. Sore-sore. Sakmono Mas ya. Bisa ora? Enggak. Sepelmu ra kuwi kok, Mas. Dol tinuku. Oh, kowe sing adol. Kowe sing ngutang ngono lho. Sore-sore. Krungu ya? Enggak. Oh, karon baterai kena krungu ya. Ngono lho tak takoni. Oh. Sore-sore krungu adan. Ayo kanca padha katokan. Lu tak tapuk misan. Ya betul, Pak. Ayo kanca kok ora katokan. Iya. Sore-sore krungu adan. Ayo. Ayo kanca padha sembahyang. Ya sembayang yo katokan sik ya, Mas. Yo to lagi sarungan. Lagune ngono kok. Oh iya iya. Sore-sore aku sik. Sore-sore krungu adan. Ayo kanca salat sembayang. Rame-rame bebarengan Mlebu masjid ya aja gojekan. pinter Aku kok kae lho kowe iki Jawa apa nganggo lagu kok endi lah kok moro-moro nyanyi penamno kae kene yo wedi ya. kae pujiane Yen tak rasa kok ngayamake ya ta kaya ngelingake kanca kabeh do eling pangerane. Allah ya Allah pintere tak ding tang ding ting tak ding tak ding tang ding cung dang ding Aku kok cahedan gitu. Yes, iki sing repe. Ya. Salat Kuwi cagake agama. kowe ra salat Dikaplok maratuwa. Anu mengko mlebu neraka ya ta. Ya. Kaji Yen mampu ndang dilakoni. yen kowe ra kaji Mergo kuwi nang tanah suci. kene apa met kowe ra kaji Duit entek mah tak nggo modal remi. Wis takok bareng. Nah aku wis sugih terus budal to kok ya. lah ngono ya yo mbok entekno mbok remi to Malah mbok terangno malah takok kok lah ya. iya wis lagu-lagu ngono kuwi Nggih. awake dhewe kudu hafal Awake dhewe kudu eling lan waspada. Nah. Eling nang omah ndek bojo waspada sesampe konangan. Dadi ora niki maksude awake dhewe iki kan dalu punika Nggih. sareng-sareng masyarakat Kayen dalam acara hall yang ke-13 Ya. Mbah Joyo Arsat Kiai Kalian- Sarip ugi Nyai Nyai Siti Fatimah.